sliramu tansah mesem. Kaporo ana ban pesek lan kabeh anak-anake. Gore paring panglipur mesti gawe apa ganti. Menika laras Bapak bisa boten wonten ingkang cimanyu menggalih. Pinten nak? Inji menawi panjenengan boten pitados, monggo dipun damel. Apa bener Mas? Gore paring panglipur gawe apa gawe bungkaro tinggal sudah. Kaya ngono. Pancen sing tak karepe Mas. Iki ono wigati sing bakal tak wedharke lan bungkaramu putri. Gelemo sliramu kinarya dadi seksi men. Inji kula kakang. Temane aku ndhawuh marang pangandikane Rama Patih Jaya. Supaya aku bisa dadi satriya kang utama. Margine utawa dalane aku bisa dadi satriya kang utama. Kudu putas ing kawruh sinau ing pamulangan iku. Ngendika papan dulure ora liya ana ing cucang sawit. Ana ngersane boleh para sisuk moja. Menawi nyateng panjenengan apejen ora ketumake. Pancen kaya ngono. Sawetara sliramu teng tinggal, mengkono yen wis buntas ing kawruh, tumuli aku bakal bali kepati. Menapa dipun keparingake kula derek panjenengan sikan Mas. Yen to iki dipun tak keparingake. Yen to ing mengkono ana kalodhangan wektu kang becik, kaporo bapa sisuk mojaku bisa ngompolan sliramu. Ya ben kono menan kok sami barang apa wae sliramu bakal tak kanthi. Nanging saiki tak tinggal sawetara iki. Mas menawi ingkang panjenengan Kaya ngono. Mas lantai kabeh bab yoga. Menani bab keselamatan lan kawutuhane bendaramu putri kadang Kyai Sundari tak pasrahke kowe kabeh. Aku pamit. ingkang atas atas Mas menawi sampun ingkang wonten jin. Saiki aku kaiji. Sundari, Inji paring. iki mau lagi padha ngopo. Nggih mawon damelangan suka. Ngono ya, Sek. Iki ngene, Sek. Sundari kuwi bakal entuk ibu sambung. Rama ki ra bedah praja ning Binangun. Dadi garwa ing Binangun iki dina tak boyong. Mula malah wis kagungan putra, mengko tak sedulunge karo sliramu ya. Kula gadah ibu sambung. Sing gadah sedulur. Seneng to? Ji mesti kemawon. Alah ya. Zaman iki kok. Kados kula mboten kesempat. Iya wae aja pate. Ngene. Yo mesti seneng tapi ya. Sapa wong sing ora siji kula Mas. Non sewu menika sinten nggih Kang Mas? Ya sebab ini Iji dawuh kanthi dalan garwa kula kados. putraku. Oh. Menika Sundari. Ya. Tepungke yo nggih. Aku ibu sambung Dewi Romini. Dipun tepungake Ibu. Kula kan Sundari. Oh Sundari. Ayo dina bebek. Menawi mumpun Rama. Ayo diajeng ya tuwa. Boten. Ramu-ramu kok masa diajeng. Kula yo kambok. Sayang. Ora apa-apa. Wis maniki sepos sampean. Ning lahir ra ngono. Ora. Ora. Nek Sundari. nak tuwa nggih. Nek tuwa
Ya. Ditepungke ya dia, Cek. Aku Sundari. Aku Retnawati Kampung Sundari. Iya, Cek. Ayo, Cek, Mak. Nah, ngene. Padha nggih. Saya kabeh ditepungno ya. Iki garwaku anyar. Dewi Romini. Apa ta? Sama. Dewi Romini. Orang ini sih, Nah. Dewi Romini. Dewi Romini. Iki lampu alam iki. Ora ndok sore sithik ya rada peteng sithik. Ibu, Piye nggih? abdine kathah nggih. Akeh. Nama. Citek loro telu papat lima. Apa citek, Pitu, nek Mama? pitu. Lho kok pitu? Citek loro telu papat lima enam pitu. Sekawan kelas sama. Oh iya, wes. Iki bendaramu ya. Ono apa-apa nyuwun karo bendaramu ya. Ya, Jen. Niki abdi nggih. Siap dipanten kabeh. Kula perlu kongkonan. Ha iso ora apa-apa iki. Perlu utusan. Iki bocah-bocahmu kabeh kok. Oh, nggih. Oh nek do bantah ya, jeberi siji-siji. Ala boten sami jewer, Mo. Eh? Nek bantah mengke dipun pecati mawon. Aja. Nek dipecat kok dadak nganggo pesangon. Aja pecat. Kok nek badali bokonge untiri. Niki boten gadah bokong terus. Lah nek ora aku dupono sing bokonge ngandel. Nek kamile bokonge Nggih, Wis, Beres. padha rukun. Aku tak netepi kewajiban ana iku kunjung. Nggih, Rama, nggih, Rama. Ayo Basuki ya. Sing rukun pokoke. Keproke kok terus. Ger. Yen kaya ngono ya to, sing rukun marang kadangmu ya adimu Retnawati. Ibu badhe wonten Ibu arep ngersake siram jamas. nyuwun dipun cawisaken kembang setamat salon treatment teng salon Lho, cedhak to. iku cakep Ya wis ora apa-apa nak rampung ya Ger ya elok kas. Engko godhogno banyu ya. Lho, anget to. Ya panas tak godholi. Wis yo Ger sing rukun ya. Aja kok beda anakku. Nak kowe beda anakku. Aku lungguhno. Aja kaya ngono. Iki lho mbok dituruti to, Bu. Iso. Aku medun
gedhe pangapuramu ya diajan yen sangsangan iki ora bisa tak ulungke karo sliramu. Kok ngaten? Mergo iki ngono peparinge Kanjeng iku sing wis meleng kelawan kanggo aja nganti ora saka rakyat. Kula namung ngapil sekedhap sangsalan menika. Yen panjenengan saestu tresna kalih kula, kedahipun ra dipun purwaken kanggo Sundari. Ora bisa. Boten saged Kanggo ora bisa ngulungke Makawan nangis, penting aku. Lah aku ki mau nyile lho, Pesa. paringi konten bojen aku. Iku isih siap-siap. Mas Laki, Apa menika tak nyuwun kelawan Kanjeng Rama supaya sliramu dipundhut liyane wae. ya Mbok Sundari, kula niku boten nyuwun sing werna-werna. Kula namung nyuwun ngambil sangsangan sing panjenengan agem. Pareng apa boten? Pareng apa boten? Ibu! Ibu! Apa kok nggih? Dadak tangis-tangisan. Piye nggih, dia pakai pesek. Boten Dibido pesek? Boten pesek. Kadas? Boten. Kok dibido kadas tak jejeg kanggo sikil loro. Napa saged dicek kanggo sikil loro? Ana apa nggih? Niku. Aja nangis, kok nak nangis ndak idepe protol. Kamu nggih napa? Ilang ayune. Ayo ra sida nangis. Ayo, ora usah nangis. Ibu. Ayo napa kok Tambah Sundari. yo gini kan mbokmu Sundari ana apa? Nakal. Lho kok iso nakal? Kok iki agumane wis kok nggo kabeh ngene. Aku. Ana apa? Iku wau ature tresno kali kula. Terus nggih, terus piye? Lah kula ngapel agumane. Diparingke. Lha yo ra mesti parah. Kirang setunggal, Ibu. Apa? Kok kurang siji? Ngaten niku lho sang-sangan. Oh, kalau. Nggih. Wis ngene wae, siramu rak wis duwe. Engko nek Kanjeng Rama rawuh, kok dipundhutke sing ora kaya kuwi. Boten. Kula nyuwun sing niku. Apa kalunge kula mawon, Ndara? Cilik. Kenapa niki? Mama. Jaluk kuwi. Niku mawon, Bu. Ngapelke. Sabar, sabar. Ngapelke. Iya, iya nggih, iya sabar, sabar cayu. Denok debleng, denok debleng. Putrane. Putrane Ibu Ratini. Ratini. Canus. Sundari, Inji kula kene nggih. Bocah anakku bocah Ayu Sundari. Rak tresna to marang Kadang Retnawati. Yen pancen siramu tresna, gandeng kadangmu iki nangis ya to, rak mesake coba. Hai, Oh, nangis. Luwih teng glewer. Coba ampilana sang-sanganmu, Ger. kula nyuwun pangapunten Inji. Kula mboten saged ngulungke sangsangan. Apa sebabe kok ora bisa? Awit menika sampun paweline Kanjeng Ibu Suwargi ingkang ngumpuke ampun ngantos kawal saking Allah. Sundari, yen kaya ngono kuwi ra tresna marang aku. Najan
ampilono sedelo wae. Piye? Ora bisa. Ibu sing ngambil ora bisa. Ora rahasia. Endah-endah kowe anake wong boko. Kowe anake wong modiar. Tak openi. Ya kok ora nganggep karo ibu kowe. Nganggo iki